joget sini Mas. Ayo Mas, dilewong Mas. Iya, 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 iya. Weh. Yo iya yo, yo iya yo. Yo iya. Yo iya. Tapi lewat hatiku meninggali sepisan kataku. Wong bagus tapi laku bodo ati rentang siang dalu. Kinar banji warna rundang rasa tumete singkaku leru yai sekoro datang Ayo, Mas, bisa Pak. lolohe atimu. Iki Mas apa jeneng? Mas Imam. Oh Mas Imam. Mas Imam iki Mas Imam. Nek ngene iki hawane ya kudu diimami. Kudu imami ya. Mas ya Allah. Wes ketebak. Piye Mas? Alah, iya, Siap piye, Imam? Mas? Berat, Berat nyangga penyanyi. Piro to berat, Mas. bobote piro to kok ngomong berat Mas Imam? Mung 52. Musakat loro lho Mas. Engko tak ewangi Mas. Ewangi nyurung. Jengorokno kalian. Sabda Kita jogi bareng bro. DJ Terota bro. Ya Mas Imam, kowe sik sanggup apa ora? Wes, ora sanggup. Sanggup. Sanggup ora, Mas? Dintekno sekalian nang kene. Sabda Matur suwun
nuwun Mas Imam sehat selalu, Matur sembah berkah nuwun, Mas selalu Imam. nggih.